Welcome back to my YouTube channel. Winsai 600 ngiclik. Orang ngiclik dase mumet. Lewes mumet rambutnya brodol. Kakek ngiclik ya lemes. Itu kayak dermaga ikan nggih. Ikan. Kono rono ki nyanti. Kok arepe rono, panas. Iki kayaknya nggih bakar-bakar, Beb. Bakale? Mboh, Itu ada duduk-duduk di atas kok. Tempat duduk. mancing. Lah iki ketokane kotak-kotake kaya bakar-bakaran lho, Beb. Apa mosok duduk-duduk? Ya lungguh kuwi. Oh. Kono area merokok. Kono. Nggih mancing. Kita ada di sini lagi, guys. Di sini ada ini ya dermaga ikan ya. Dermaga nelayan. Jadi banyak di pintu masuk itu banyak yang jual ikan. Nih. Keong racun, tapi kabut ya, Beb. Enggak patek no. Cintamu ke dia itu buat hapus kabut. Cintaku, aku mau jak rene masih kelingan Sahal, I love you. Almarhum Mas Sahal. Sahali umurnya lebih muda daripada Paijo. Pas meninggal itu umurnya dia 31. Lah iya saumuran lah. Saumuran, Ding. Sak pantaran. Berapa tahun yang lalu? Empek tahun yang lalu ya 35 podo, Ding. Karo Paija. Tapi nek kene mending udah biar. Mending tuh dermaga nelayan tuh kayak gini, ada kapal-kapal nelayan sandar. Terlalu banyak orang lalu lalang, Beb. Banyak orang kene. Kita nggak tenang. Terlalu banyak mata memandang dan melirik. Entar jane nang kene. Lah iya makan. Sik ngenten. Lah kono. Ning kene no penak watune lempengan-lempengan. Sik to wong kuwi ben Lha kuwi tapi nek mau lungguh kan nang makan. Paten cerata. Beh, gah beh. Iya. Lah ya teng cerantol ngono. Apa ini bau? Seng. Bau kayak anu no telek. Ngomong. Mbak ngomong kalau Didimu kalau di rumah. aku penggaku mek ngomong cah telu. Ya lah. Wong tuwek-tuwek iki lho ya Allah, wong tuwek selfie kaya ngono kae gak salah. Do moang kring watu-watu ngguwejren nyungsep. Iki karo Bu Pipai. Mbak Ede. Mbak Dewe. Rono ye. Ayo karo aku lo timbang dhewe. Ya rene. Kok melas menijen. Ya, nggih kono. Nang sarwet ringin. Enak. Heeh nang kono. Biasanya karo kancaku ki cangkruk berdua di sana. Entuk Mbak timbangane ndomblong dhewe ra nejak omong-omongan. Kancaku kuwi biasane ya nganu ngengkleng dhewe Mbak, makane tak jak omong. Aku dilek bablasen, Mbak. Ndak edan. Kancaku kuwi senengane dhewe ngono kuwi tak jar-jarne wedi aku. Hawane ki piye ya? Nggae jaket sumuk, enggak nggae jaket adem.
piye ngono kuwi. Ungkep-ungkep teng treces ngono. Tak kira lek awakku lemes sih aku tok ngono. Lah iya aku biasane mau ngombe kopi mari ki rada ngelu apa hawane ngono kuwi. Awakne ki aku lemes ae lho, Mbak. Kayak meteng nom. Tapi meteng karo sapa? Kayak meteng nom ngono umpane iki. Apa yang ngetengi kamu? Bantal. Turuku karo guguk lanang cilik gendut tapi ya mbah-mbah kok. Kucing. Kayak iki ya susuku ki gatel ae cucupe jan. Pengen tak mikne garangan lho. Jan pengen kentu tok jan. Aku dong-dongan Mbak, lek dong pengen kentu ngono jan menggebu-gebu. Tapi nek ndak ya ndak. Saman per ya ngono. Masa aku tok ora mungkin tok ah. Kabeh wong normal ya dirasa lho. Heeh, paling ya kalian ya ngono cuma isin iki karo kancaku isane isin Mbak. Tapi asline ki glendem tak amono. Ngentek-ngenteki lho. Kancaku ki ngentek-ngenteki Mbak. Tapi ya ngono kuwi lek nang tempat umum no jaim deh. Sok nganu lho, kaya sok aku ki biasa aja loh gitu padahal hiper deh. Hiper. Kene Mbak nang kene iki lho. Engko seneni wong. Ora. Sama linggo sebelah sono. Enggak apa-apa. Wong nang kene yo anyar. kita markas kita di sini di Senene tak suwuk. Oh, aku jarang rene. Lah halah. Baiki wae mbokku liburan. Sebelah kana lho lempengane. Nek bandep. Yo kok malah nek ban. Biasa kita itu tempatnya gelandotan dek sini. Ayo pekangkangan. Petantol. Ada. Boleh. Cobalah semriwing. Sampean mangkring kono lho watu-watune penak. Ora apa-apa. Nangkring. Enggak apa-apa. Kok malah kene penak yo. Oh, iku lho ngin kono lho penak sampean. Ora apa-apa, Mbak. Kan iso medhun blusur-blusur trono. No. Ora yo seneni. Ora nek sing nyeneni. Mbak nek sing nyeneni tak Aku lho kene sedina-dina nang kene. Heeh, malah penak yo. engko tak idoni ya sing nyeneni. Mbok Sopo sing arep nyeneni? Ya wis ngene kita nemu mbak baru timbane ngengkleng nang kono wedi engko kelebon demit. Heeh. Wis guys ya. Kita mengadem dulu ya. tapi wis untune sendiri sini. Oh. 6 hours later. Queen Said senyum menggodaku sejak pertama kita kenal, baby. Rasa cintaku tak bisa ku bohongi hatiku ini. Queen Said, apakah kau tak tahu tentang hatiku terhadapmu? Tolong beri aku kesempatan untuk mengenali dirimu lebih dalam, sayang. Queen Saina, gairahku. Queen Saina, semangatku. Queen Saina, senyummu menggodaku sejak pertama kita kenalan, baby. Rasa cintaku tak bisa ku bohongi hatiku ini. Queen Saina, apakah kau tak tahu tentang hatiku terhadapmu? Tolong beri aku kesempatan untuk mengenali dirimu lebih dalam, sayang. Pengorbanane ya. Queen Saina, gairahku. Queen Saina, semangatku. Queen Saina, gairahku. Queen Saina, semangatku.
maneh umat mikirne kowe rasamu tansah ngelingke ora iso turu saben wangi mung eling